kekote sholat Mbah Sunan Kalijogo. Iki apa teki? Wit pelem tak kira blimbing. Halo? Halo? Blimbing kuwi linenge 5, Mbah. Mbah Sunan Kalijogo ngringkes pasemon. Blimbing linenge 5 lungguhe Islam. Isa subuh, luhur, asar, lan ma is sholatmu limang waktu iki hakikate kanggo basuh ngresiki nyuceni berseni. Wis tau bareng? Wis iso ngilmu tekan kono apa durung? Eleh-eleh plang duplang ita itong. Halo, blimbing pak, pak semuanya blimbing lunyu gambarne sholat kuwi gampang apa angel? Duh, sholat gampang apa angel? Nek sholat gampang musola masjid sak sambil duplang lo gak cukup bet mesti mbah nge. Nek nyatane langgar masjid saiki koyok museum. Nek bangun berlomba-lomba boso wis ngadeg sope maju kabeh. Ora enek sop mundur. Piye nduk langgarmu alhamdulillah maju. Alah kena dititeni berarti sope mok loro kuwi. Imam karo makmum kuwi. Kang piye kang musala masjid nggonmu? Alhamdulillah maju. Helah-helah sepi jamaah. Nek aku ditekoni pripun Gus jamaah mundur aku yang ngono. Lah mundur berarti sope akeh. Sing jamaah wonge akeh full. Nggih napa mboten? Iki lho Pak. Seolah-olah akeh wong frustasi di dalam salat mergo mikir bab tataning kahan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulakno dulur sambi doblak muleng kok bingi praktekno nek salat mripate mer ding mandeng iki lak hebat. Mbah Nduk saiki rata-rata salate wong munafik. Coba wedi-wedi napa munafik niku? Lain di mulut, lain di mulut. Sampai sholat sing mbok sebut asmane sapa jajan. Sampai nek takbir nyebut asmane sapa. Nek ngatimu enek sapa. Eleh eleh sembarang barang to. Plang do plang ita itong. Gini apa betul? Lambene banter Allahu Akbar. Atine kelingan ngarit. Nggih napa mboten? Atine kelingan susu, atine kelingan cicilan, atine kelingan mapak sekolah, atine kelingan banget blendrang. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Munafik napa mboten? Lho padahal nek penyebut Allah atimu mestine ya kudu enek. Lesan karo ati sambung. Halo. Halo. Wis ngene nduk, ndak usah berbelit-belit. Sampean pokoknya nek salat mripatmu merem dingkluk mandeng atimu, atimu sing melek. Tegese ati sing melek nduk. Nek nitik dawuh Mbah Sunan Kalijogo, salat kanggo basuh dodo dina dodo gambarne ati, paham? Mergo ati manggone ning jero. Ati manggone ning jero. Paham nggih? Awal teko gerakan salat. Allahu akbar. Enek wong salat ngene? Enek wong salat ngene? Enek nang Mekah. Sampe teko sing tau lungo kaji. Kuwi salate wong katisen. Halo. Enak sing salat Allahu akbar.
Magri. Halo? Nek-nek sholatnya wong Jawa. Allahu Akbar. Nggih, napa mboten? Iki lho, Nduk. Nggih, napa mboten? Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis ning iso diwaca iku wejangan guru waskita. Ayate tersirat bukan tersirat. Wong hakikate salat bagus ngati, dandani ati, menungso ngawula pikir tiwas kendir, ngawula batak tiwas budak, ngawula itek tiwas budrek. Nek kowe menungso urip gelem ngawula ning ati bakal Islam. Nggih napa mboten? Mulane nek takbir salat nomor 1 sing digondeli. Mulai takbir sampai salam atimu aja mbok jak dolan. Atimu aja nang omah, atimu tetep gondelono kan. Hakikate salat basuh dada ngresiki. Berarti nek salat mripate merding madhep madhep nang nek kiblat kaelo kae madhepe awakmu tok, ragamu tok, lahirmu tok, ning batinmu madhep nang nang. Wis ayo mulih ayo. Ketoke gak gelem suwe-suwe ning kene iki. Gak klik blas. Neng aku insyaallah oleh-oleh luwe akeh kanggo. Amin Allahumma. Wis njajal. Dikai tembangnya ati ya. Tembang kangen mengke, Mbah. Tembangnya ati ya wis bismillah. Thank you.
Yesus ganti ukuran dia. Tutup bondo sangumu ngadep marang Gusti Pangeran. Neng lakumu sing gelem netepi iman. Nyandine urip marang Gusti Pangeranmu. Aja mung iso tumindak ing tata lahire. Mergo iku ora dadi ukurane. Dirungokne. Dunungé ibadah iku jroning atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja mung iso tumindak ing tata lahire. Mergo iku ora dadi ukurane. Dunungé ibadah iku jroning atine. Ora gampang nanging angel lakonane. Oh, selera Muhammad. Roto-roto menungso seneng berlomba-lomba bagus nekeseng. Gih, napa betul? Lahirmu ora dadi ukuran. Jubah kopiah sarung bukan tolak ukur manggone wong iman. Ning a. Gih, napa betul? Gih, napa betul? Leres napa betul? Sampeyan sholat selama ini, sing sholat rogo mudok, sing sholat lahir mudok, sing sholat jasmani mudok, ning atimu durung tau mbajak sholat, atimu durung tau mbajak takbir, atimu durung tau mbajak ruko, atimu durung tau mbajak sujud. Nggih napa mboten, Pak? Nggih napa mboten, Dok? Leres napa mboten? Ayo, lahir batin jiwa raga jasmani rohani kabeh depno nang Gusti, nang jero ati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah sing mbok waca rasakno karo rasakno karo Kang, saged ditampi napa mboten? Nduk, iso mbok tampa apa gak, Nduk? Sampeyan maca Fatihah, atimu lho kaya-kaya ya melok Fatihah. Sampeyan lesanmu maca Qul Hu, atimu kaya-kaya ya melok maca Qul. Nyambung. Lesane ngomong atine ngrasakne. Lesane takbir atine takbir, awake sujud atine ya sujud, lahir batin dijak ngadep. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Gaplei. Ning iso ditampa ta gak? Nduk, iso nampa apa gak, Nduk? Nek salat mripate ding mandeng, kowe takbir atimu jan takbir ya, Nduk. Kowe ruko atimu jan ruko ya, Nduk. Wis ngene contone Allahu Akbar, atimu dodomu kaya-kaya ya melok Allahu Akbar. Kowe ruko dodomu atimu ya melok. Iki lho, Pak. Sampeyan rasane dhewe kok salatmu ya apa? Silahkan Anda praktek nih, praktek nih, wis talah. Mergore nih niatnya golek ilmu. Pak, halo,
Terus napa mboten? Terus napa leren? Hijrah ki carane ngene, nek biyen salate durung bapak ayo dibapaki. Salate biyen lahir saiki batine ya salat. Jenenge hijrah. Masya Allah. Ya Allah, muga-muga dulurku sambi doplang iso nompo kabeh. Iso mraktekne kabeh salate. Allahumma. Allahumma. Iki lho Kang. Saiki aku pengen teko. Nek sampean takbir sing mbok sebut asmane sapa? Allah mbok budhale teko ndi jajan. Paling yo lambene tok, cangkeme tok. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Atine merem, atine ramelo. Nggih napa mboten? Halo, Pak. Nduk. Kowe belajar maca Allah budhale teko atimu sik, gak usah takbir. Allah, Allah, Allah. Dodo mungkin sampai enek getarane alif. Allah, Allah, Allah. Nek wis dodo iso ngrasakne getarane alif, iki lho nduk modale. Takbir Allah budhane teko dodomu. Allah budhane teko atimu. Allah, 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 Allahu akbar. Aja cangkeme tok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Allah budhane teko atimu. Allahu Akbar. Iki lak gek bener. Hai Diajeng. Diajeng sampe doplang. Kowe gelem ngrungokne apa gak tandu? Sik gelem ya nduk ya. Iki jam pira to le? Aku munggah mau jam 9 lo ya. Jam 9 kurang 10 menit. Heeh. Saiki jam 10 punjul. Ya Allah. Wis sak jam punjul nih. Sak jam setengah mian. Lanjut toh? Gak masalah bro ngaji sak dobole kok. Ya, sing penting sampean tetep gelem rungokne aku seneng. Nek perkara kowe nyaut gak orane sajane kan mau gawe gayenge lan orane. Ana kalane nek pripun gue wabeh kompak nebe yo sing ngaji seneng dok. Ngene iki sing ngaji senep. Halo. Dilanjut nggih? Dilanjut nggih? Mbah, kula sak jam setengah ngomong nih perkara tatanan tuntunan iki saged ditampi napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Saged nggih? Bismillah, sampai nek takbir Allah budhane teko atimu. Allah. Allah. Sholli. Wis terserah kowe sholli apa fardhu, dzuhri, asri wis terserah. Mending kan nek siap-siap kan ngono to. Sholli. Gena apa mboten? Gena apa mboten? Mari ngono sampean takbir. Allah. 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 Alif budhane teko atimu. Alif dibudhane teko jero dadamu. Allahu akbar. Mripat merem dingkluk mandeng ati. Kowe jamaah ngrungok nembah imam maca pateka pikiran maca mlayang sing bener piye karo ngrungok nembah imam maca pateka atimu jak endikir siri munine piye Allah batinen Allah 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 mripat merem dingkluk mandeng mati. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Terkadang kowe kan ngrungokne tok ta nduk, ning atimu ning ndi mesti blarah ta ya. Supaya gak blara sasuwene kowe ngrungokne mbah imam maca ayat-ayat pendek Fatihah kul hulan dia liyane kowe sing ngrungokne karo dzikir al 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 syukur-syukur kowe dzikir napas mlebumu Allah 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 Allah
mikir napas gak sia-sia, ambekanmu manfaat. Neng ora karo ngrungokne Mbah Imam wis salat mripate melek, karo ngrungokne patekah jlalatan. Allahu Akbar. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Pun saged ditampi, Bu. Sa ditampa, Bro ya. Mbah, kabeh iso nggih? Kiblat madhepe jasad. Kiblat madhepe raga. Kiblat madhepe jasmanimu. Ning batinmu kudu iso mendelengi madhep ning jero. Ning jero atimu. Sampeyan sampe mbayangne wis iso mbayangne bareng Bro. Halo? Diajeng. Kowe kok sik tetep gablek itu, Nduk? Hai, sampean iso nampa tenan apa gak? Lho, iki modalmu kanggo Mbah Gusti Ati lho, Nduk ya. Nek wis kowe iso nglakoni ngono, aku yakin atimu apik. Aku nandur sepisan nek mancep ning atimu dadi apikmu sak lawase. Nggih, napa mboten? Lah iki langsung tak encepi modal utama, modal dasare menungso. Lho, kok perkara ati, Gus? Ngene lho rek, sing paling gampang. Nek salat, salat iku mbiyen sing nggawa sapa? Kanjeng. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi oleh salat kan nalikane peristiwa Isra. Kanjeng Nabi kepethuk depan wong loro karo Gusti Allah. Iki Muhammad, iki Allah. Ana anta, anta ana. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nalika Isra Mi'raj Allah karo Muhammad madhep wong loro depan Muhammad. Nggih Gusti. Werene nggih. Kowe mau sing gawe sapa Jibril? Sadurunge rene nyapa? Ati kula diubah kalih napa? Baju Zamzam. Durung ngadep Allah Kanjeng Nabi nomor siji atine sing disuceni, sing diresiki karo Banyu Zamzam. Nek wis atine resik, lagek kepethuk karo Gusti. Gusti, sampean lho iso. Aja kalah karo mbahmu wong Jawa biyen. Kelase wong makrifat manunggaling kawula kalawan Gusti dianggap sesako celok kuwi. Halo. Nggih, napa mboten? Lawan Gusti Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid kok. Allah cedhak kok. Lah ngono to ya. Halo. Halo, Mbah, paham napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Niki lho, Nduk. Lah, Kanjeng Nabi takbir, awake dhewe kon takbir. Kanjeng Nabi ruko, awake dhewe melu ruko. Kanjeng Nabi sujud, awake dhewe ya melu sujud. Ning ora padha. Wong Kanjeng Nabi sing takbir sabira Allah wis madhep wong loro e kepethuk karo Gusti Allah. Sing disujuti sapa? Allah. Kanjeng Nabi wis roh kok. Paham napa mboten? Lah wae dhewe. Alah plan do plan kita itu. Nggih napa mboten? Nek Kanjeng Nabi karo awake dhewe sing padha mbok takbire, sing padha rukuke, sing padha iktidale, sing padha sujute, ning hakikate ora padha, mergo Kanjeng Nabi wis roh Allah, kepethuk Allah, wong loro. Lah nek awake dhewe kene ae, Bro, Gusti, bagus-bagus sing ati. As-shalatu mi'rajul mukminin, salatmu dadekno kendaraan, dalan kanggo sowan ning Gusti Allah. Tanganmu ra iso ngrasakne hadirnya Allah, bathuk dengkul ra iso ngrasakne rawuhe Gusti Allah, ning atimu sing iso ngrasakne. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Halo. Sik to. Aku mlaku kene perasaanku mak siap. Kowe sing iso ngrasakne apa? Lah perasaanmu to. Rasamu to. Nggih napa mboten? Allah monggone nang rasaku. Salat rasane khusyuk, rasakno salatmu. Rasakno takbirmu, rasakno sujudmu, rasakno iktidalmu, kabeh rasakno. Aja mangker nyedhit jengking ngene tok. Koclok iki yo e. Hei. Halo. Nggih, napa mboten?
Lenek kowe nglakoni salat ket bahaya sampe tuwek koyo ngene ora iso kongkon koyo innama bu'istu li utami mama karimal akhlak. Akhlake menungso apik, salat dadekne atine menungso elek apa apik? Jawaban, salat dadekne atine menungso elek apa apik? Elek apa apik? Ning nyatane akeh wong salat kelakuane sing gaplek kabeh. Bener napa mboten? Mergo sing salat lahire, sing salat rogone, atine durung. Napa padha meneng kabeh? Ngenteni aku ngomong. Ngenteni saya ngomong? Berarti kamu masih mau dengerin saya? Mau ya? Oke, bismillah. Iki lho dulur sing dadi masalahe wong urip ki ya iki. Wis to. Ayem ati, tentrem ati. Nggih napa mboten? Nek wis menungso atine ayem, sampean salat Allahu Akbar, rasakno takbirmu karo atimu. Allah, nikmati ya Allah. Allah, sami Allah. Dirasakne kabeh. Engko nek beda salatmu karo sadurunge kepethuk gendhing. Nggih napa mboten? Nek dhek nganggur nyedhit jengking ngene tok, saiki belajar. Diajeng saged ditampi napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Oke, bismillah. Sak jam setengah punjul lisan ya. Yo. Genepi 3 jam ya aja suwi-suwi ya. Ya wis gelem 3 jam. Siap. Aku sing gak siap, Bro. Aku sing gak siap iki. Mergo manggung terus iki. Wis sing penting 2 jam setengah ngono kan ya wis syukuran ya. Ngoten nggih. Nggih bismillah. Ngilmune salat wis tak sampeyan ning sampeyan. Karek piye carane engko mraktekne dhewe-dhewe. Mergo hakikate salat kanggo mbasuh dada, salat ngresi ati. Nek enek wong salat atine apik, berarti salat wis tekan nggon. Mari salat gunem. Nyocot maido ngelek-ngelek. Masuk ya ngono kuwi oleh-oleh wong salat kan. Lha nek oleh-oleh wong salat atine apik, pantes oleh-oleh sholat wonge sopan, apik. Oleh-oleh sholat gampang loman sedekah, pantes. Gini apa mboten? Mergo sholat memang membentuk karakter pribadi yang muslim, yang islam. Wis, paham? Halo? Halo? Wis, ngilmuni sholat, wis tak kene ya nduk ya. Wis lakon ono kabeh ya. Kang? Kang? Sak durunge salat kowe biasane nglakoni apa? Nglakoni apa? Nglakoni wudu. Lah kaya nguyuh rombongan ngono to, Kang. Wah, diampun nguyuh ya rombongan iki. Kirik-kirik tenanane. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak endi iki mau ngajine? Nah, sik nguyuh, wah kuwi nguyuh. Nek sampean arep salat nyapa, Nduk? Wu. Sampean apa iso wudu gayamen iki lho. Kowe kok iso ta itu arep salat wudu? Apa wis iso iki? Halo, aku khawatir awakmu selama iki mau kemu. Durung wudu. Aku khawatir sak suwene iki sliramu mok raup durung wudu. Aku khawatir selama ini sampean iso urung wu. Iso bedakne iki. Kurban syariat bloko. Halo. Bedane wudu karo kemu iso bedakne wegah. Bedane wong wudu karo raup iso bedakne wegah. Bedane wong wudu karo isuh iso bedakne mega. Plang. Doblang. Iso bedakne apa ora? Oh, berarti sasuwene iki awakmu kemu. Sasuwene iki kowe raup, kowe sik isuh urung wudu. Ya Allah, wis penting niat ngene ya. Wis penting niat ngene ya.
Wis niat sik ning lisan tok urung tembus ati. Halo. Ngene lho, Nduk. Ngene lho, Nduk. Sakjane nek enek keterangan inna sholata tanha anil fasya'i wal munkar. Salat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Omongi sapa Quran. Nek Qurane bener, ning menungsone durung mesti. Nyatane apa? Akeh wong salat mungkar sesak arat-arat. Lho nggih napa mboten? Berarti sholatnya sing surung ben. Inna sholata, sesungguhnya dengan mengerjakan sholat akan mengusir semua kemungkaran. Omongnya sapa wong kabeh sambil diaplang ya sholat. Gini pembetan. Neng nyatane mungkar ya seokeh kejahatan, seokeh maling, seokeh wong maido okeh ngerasani okeh. Nyelatu ho-o. Halo. Halo. Iki kejera nek nggih gendeng dengan wudu maksiat hilang. Dengan wudu kemungkaran hilang. Mergo napa? Sing mbujuk lisan, sing nyolong tangan, sing otok sikil, sing mendem cangkem. Nggih napa mboten? Mulane jajal. Sampeyan nek tau cuan gane Mbah Yai, enek hikmahe. Iki kula nuwun ijazah. Nek aku aja pedhot wudu. Aja pedhot wu. Batal wudu maneh. Batal wudu maneh. Nek salat kowe wajibe wudu, ning nek kowe nglakoni wudu, urung mesti nek nglakoni iso. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Napa Mbah amalane? Aja pedhot wu. Sampean lho nek sasuwene awakmu sik duwe wudu arep nyolong lho izin. Arep nyekel botol iki lho izin. Arep ngeplekne kertu lho izin mergo rumangsa duwe wudu. Hei! Nyampet domblong kabeh. Nggih, napa mboten? Sampean rumangsa duwe wudu, sampean arep gunem tangga lho izin. Sampai arep ngelek-ngelek uang lo wedi, sampai arep nyocot iki lo moh mergo rumangsa duwe wu suci. Nggih napa mboten? Sikil yo ngono, mergo rumangsa duwe wudu suci. Arep nyolong moh, arep utuk ora, arep ngene moh mergo rumangsa sik su. Lah nek menungso kabeh wong Islam iso jaga kesuciane ngene, gak usah ngenteni sholat, baru kayak wudhu lo maksiat minggat. Leres napa mboten, Mbah? Leres napa mboten, Dek? Nek gak percaya, buktekno. Dengan merasa kamu suci, kamu akan merasa hati-hati. Lah nek kowe mari wudhu ngelek-ngelek tonggo, berarti kowe mau kem. Mari wudhu disuceni lho. Yur. Mari terus kowe gunem nyocot mitnah maido berarti kowe mau kem. Paham? Paham? Halo. Tangan mari disuceni, diresiki, dosa-dosa kecil akan hancur luntur karena wudu. Ngeplek ninjuh tos, ngeplek ne kertu masuk kategori dosa kecil. Dengan wudu hilang. Lah mari wudu kok ngono neh, berarti kowe mau iso. Bedane tipis ya Kang ya. Bedane tipis nggih. Iki lho jerone ilmu nduk. Mulane nek belajar wudu-wudu tenanan, nek salat ya salat sing tenanan. Wis, sampun? Sampun? Sampun. Lho, nek sampun karwane aku matur suwun aku. Dereng. Wis, saiki perkara salat awal sampai akhir wis tak critakne kabeh. Sing kudu tak sampekne adalah siji, apa? Hijrah. Ayo masyarakat sambil daplang hijrah. Sing biyen durung rukun, ayo balik sing ru. Wis rukun barok. Engko gak enek bedak-bedakne sik. Engko senek grup-grupan nggo ning kene. Akeh. Ya Allah. Sik ngene ngene sing paling penak ngene ya nduk ya. Pitakon kikingku nek gak mbok jawab, sumpah gamelanku tak ringkesi aku minggat. Wis, ancamanku ancaman berat iki, Bro. Jawab kabeh sing kompak ya.
Sampai nek sholat jamaah nanti langgar masjid musola, bener. Halo, jawaban sing banter. Langgar masjid musola gone wong elek wong apik. Banter gone wong elek wong apik. Pisan kas wong elek wong apik. Boloku bajingan, tukang mendam, tukang main, tukang ngodok, bandar togel, raimu ora oleh mlebu langgar masjid musola. Syukur we. Apok we. Lah wong apiknya apa to salat wong wis apik kok. Langgar mriki dudu gone wong apik ya Mbah ya. Langgar masjid musala ki gone wong elek ben pengen dadi wong. Wong sing urip adoh karo Gusti Allah ben gelem cedhek karo Gusti. Sing lali karo Allah ben gelem eling karo Gusti. Lah nek wis apiknya apa to dadak salat. Lha nek jawabane sampean langgar masjid musala nggone wong elek wong apik. Apik sing ngene iki engko grup-grupan Pak, wong mejitan kumpul mejitan tok. Wong warungan kumpul wong warungan tok, wong putian kumpul wong putian tok, wong abangan kumpul wong abangan tok. Lha mergo wong elek-elek. Eh. Plan do plan kita hitung. Nggih napa mboten? Masjid langgar musala ki nggone wong elek ben dadi wong apik. Wong mendem salat to sing ngongkon gedeng. Masya warung iso ninggane mendemu wayah salat budal. Urung iso ninggane main wayah salat budal. Hidayah kudu dipancing, Bro. Halo? Urung iso ninggane mendem salat oleh wegah. Ayo sama ngomong larang tak jotoh sana raine wonge. Gus kulo dereng saged nglereni mendem kulo, tapi nek kulo pengen sholat jamaah budala Bro. Gus kulo dereng saged leren main kulo, tapi nek kulo sholat jamaah angsal budala. Gus kulo niki gane terse otok terse main remi, nek kulo pengen jamaah budala. Kae rungokno kabeh kurawa-kurawa kae. Raimu dudu wong kene kok nggih kulo. Kurawa ki wong kene lho, ndaplang kene lho. Ndoplang wong ndaplang wis. Halo. Nggih napa mboten? Lan kowe kuriwi-kuriwi ya ngono. Kuriwi lanang kurawa Mbah mau wedok kuriwi. Mbah paham nggih? Paham nggih? Nduk, nduk, bojomu melok ngaji wegah. Bojomu ya enek sing gane mendem, Nduk. Kathah. Sampai no salamku nang bojomu ya nduk nduk. Pak, boleh salam teko Gus Gendeng. Apa bu omonge? Masa kowe durung iso nglereni mendemu ning nek wayah jamaah kowe kon budal. Sampai no ya nduk ya. Wani apa gak? Iki ngateni wong nduk. Salat ki nggone langgar masjid nggone wong elek ben dadi apik. Halo? Pak, boleh salam teko Gus Gendeng apa? Masa kowe durung iso nglereni mendem main otok togelmu, Pak. Nek waya sholat kongkon budal. Wani kowe? Wani wega? Awas lo yo amanah iki sampe no. Gak mbok sampe nih. Nek bojomu gak mentem yus alhamdulillah. Mbah Yai ngapunten nggih. Kula umumne dalu niki. Mbah Yai Ustaz. Sing bangkoni langgar masjid musola. Nek enek bolo-bolo kukurowo bajingan. Tukang main, tukang mendem, tukang ngodok. Adu jago sholat. Empun sampean paido, empun sampean dengarek-dengarek ne, empun sampean percumah-percumah ne, kengko minggat rambalik neh, kengko mbah. Nggih, napa mboten? Percumah, toto mari sholat mendem. Yakin mulih gak balik sesuk. Percaya napa mboten? Percumah kowe didi mari sholat otok. Ya, yakin sesuk wis rambalik neh kang. Leres napa mboten? Lah nek munggah kula pun to Mbah kajenge Mbah, pun to. Nek enek wong mendem salat niku apik, Mbah. Enek wong dadu gelem salat niku apik. Enek wong gane otok gelem salat kuwi apik. Apik apa elek? Enek wong salat, enek wong mendem tapi gelem salat. Hah? Apik tak dukung, Bro. Bingung wong doplang. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Enek wong mendem sholat, oh saya mas niku mas, loh Gus, enten tiang mendem
gelem sholat kok apik. Pilihannya kan urip mok loro. Sing apik apa sing luwih apik? Hukum fikih kan hanya berbicara baik dan lebih baik. Enek wong mendem sholat apik. Sing luwih apik, sholat kok mendem lereno. Gene apa mboten? Enek wong utuh gelem sholat, sae Pak niku. Sing luwih apik, sholat kok utukmu lereno. Lha nggih napa mboten? Ning nenek wong tukang mendem main nodok sik gelem salat iku berarti wong apik karek ngenteni dina. Nek enek wong jamaah sampean tunggoni Mbah Yai. Ya Allah to. Awakmu kete baik nggih Mbah. Endi bolongmu mendem jaan salat kabeh? Nek aku malah tak konoe nduk diateni. Aja malah mbok pendel minggat kengko. Nggih napa mboten? Lene aku sing salat sing wis kuna sok bolanggar masjid biasa. Tapi nek wong elek-elek gelem mlebu masjid luar biasa, tak enteni sak mudune. Iya Bro. Alhamdulillah Gus. Lho, sik mendem nggih. Ora apa-apa. Bolemu mendem sok jan salat kabeh. Mboten men gak apa-apa. Lho kok ngoten Gus? Gusti Allah kuwi adil. Kowe mendem ya ditulis elek, kowe nglakoni salat ya ditulis apik. Ora sah ngrungokne cangkeme wong, mripat bijek kuping budak. Ya peran, Nduk. Mergo nek kowe ngrungokne omongane wong, kowe dibiji elekmu tok, apikmu ora tau dibiji. Ngene apa mboten? Menungso kuwi nek biji awake dhewe ra godak, nek biji wong pinter. Ngene apa mboten? Sing biji salatmu ben Gusti Allah elek. Sapa kuwi? Mukidi, Pak. Mendem. Nggih. Tulis elek, sret. Allahu akbar, Allahu akbar. Bu aku tak salat sik, Bu ya. Iya, Pak. Nglakoni apik, ditulis megak. Ditulis ora? Nek ora ditulis Gusti Allah tak tuntute. Lawang famayya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Kowe mendem ditulis elek, kowe salat tulis apik, kowe utuk elek, kowe salat apik. Endi Gusti Allah nyampur adukne amale menungso iki lho endi? Nek nyaporane menungso mercumah-mercumahne. Kocok kuwi jenenge. Hei, jemenenge kowe blang-blang. Wong nganti ku ngaji direwangi bengak-bengok kereng kaya ngene kok. Aku ya nesu ya ngaji iki pokoke. Wis loro-lorone iki, ben wis. Mulane kae bolo-bolo Kurawa sing ngrungokne nang omah nang dalan parkiran. Urung iso leren mendeme ora apa-apa. Waya salat budal. Urung iso ninggane odok ora apa-apa. Waya salat budal. Sekali-kali malaikat gawenen koplak. Wis apa iso? Iso nek kowe teliti. Aku saiki mendem sret sik kok. Salat sret apik. Elek 50, apik 50. Ditimbang karo Gusti Allah ora enek sing jeglek. Rata, Nduk. Ditunggonane sampe kemeng malaikat ya tiwas ngancer nunggoni. Sik to kan iki nyapa to? Ya Allah, niki asik yang doblang niku. Lah napa? Iniki eleke 50 Gusti. Lah terus apike nggih 50. Terus kula timbang to wong nisan. Heeh. Hasile rata bedu. Lah terus niki prayogine pripun? Ya wis tinggalen ngalih ae. Slamet kowe le. Sampe kapan gak jomplang-jomplang? Timbangane rata padha. Ning kowe kudu teliti. Ning nek iso ya kowe sing apik ben jeglek ning apik. Ya. Timbanganmu sing elek 49 sing apik bobote 51. Wah, selamat kowe, Nduk. Kira-kira. Aku ya ora roh. Jenenge kira-kira. Ngene lho. Halo. Wis, sing rukun nggih? Sing rukun nggih? Wis ora sambedak-bedakne. Kayak bajingan, preman, tukang main, tukang mendom, iki wong santri, wong putian, wis ora sah ngono, Mbah. Swarga neraka padha-padha ra ruwe. Lah nyapa to kok ngelok-ngelokne wong kuwi lho. Lah nek sampean salat wis dijamin swarga aku tak melok. Aku tak nunut. Swarga neraka padha ra ruwe kok wis mercumah-mercumahne. Wis gelem bedak-bedakne kawula. Lah iki lho piye sajane? Ndoplang ya ana ngene iki. Swarga durung mesti kok wis wani ngelok-ngelokne, bedak-bedakne. Lah wong saiki enake grup-grupan kok, Nduk.
Orang melok yasinan gak dibolong. Ya ora. Ora melok jamaah gak dibolong. Mergo kowe wong elek. Nggih napa mboten? Halah-halah, raine koyo swarga-swarga dhewe. Mojo ngono apa ya, ya. Nduk, sing rukun ya. Ndoblang ki wong elek karo wong apik akeh sing ndi? Njajal jawaban. Heh. Wis ta lah, aja wedi-wedi. Ndoblang wong elek karo wong apik, sing salat karo gak salat akeh di. Wis ngono ae lah. Padha. Sing paling gampang ngene, wong ndoblang eleke 50, apike 50. Rata nggih? Nek kula ngarani, Pak. Nek jumlahe wong apik iki pengen tambah. Wong apik kumpulana wong sing engko nek nambahi jumlahe wong apik. Bener apa mboten? Leres apa mboten? Neng nek wong apik kumpul wong apik-apik tok, wong elek kumpul wong elek-elek tok. Lah terus piye? Kapan wong apike tambah? Yo panggah wong kuwi-kuwi ae. Leres apa mboten? Berarti wong apik tugase sampean kumpulana sing elek ben dadi apik, ben iso nambah jumlah jamaah, ben iso nambah jumlah jamaah salat, yasin, tahlil. Wong apik jumlahe ben tambah. Lah nek wong apik gak gelem kumpul sing elek, grup-grupan. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Logikae lho ya. Ngono, ora sambare wangi fanatik. Wong kowe ngrewangi fanatik ning tanah Jawa kok fanatik. Ora malah akeh dulur, akeh musuh. Hei. Paham? Paham? Ngertos napa dereng? Sing rukun ya nduk ya. Mbah sing rukun mbah nggih. Ayo, salat kudu enek bekase salat. Salat kuwi pelajaran akhlak. Salat kuwi pendidikan jati diri. Salat itu hakikate ya mikrot. Nek-nek wong salat rukun pantes salate nek oleh-olehe. Nek-nek wong salat sopan, akhlake apik, berarti pantes salate wis enek oleh-olehe. Lah nek kowe salat sik jahat karo wong nol. Sampeyan salat sik gunem nyocot tangga nol. Ukurane kuwi penak asline kok. Sik gawe ruwet lak menungsone to ya. Oh. Wis jam pira iki le? Hah? Jam 11. Ya Allah, rong jam pisan. Hah? Wayahe. Halo suluk. Wah, iki wayahe suluk iki. Ngene ngene ngene. Sak ora gara-garane engko jam 3. Jam 12, Dik. Ngene, Nduk. Apa le dikai memanik, memanik. Ngelingono yen sliramu mung kawula. Coita itu. Kang se adoh teko sifat sampurna. Lho iki lho, mergo sik kawula. Ayo jajal dikai iki memanik. Sing iso joget munggah, Mbah. Sing kulino mbekso tayupan kledek andak. Lho, oleh bebas nyenengne wong ibadah kok. Nggih, napa mboten? Ayo monggo sing kulino mbekso monggo, bekso ngebekne rasa. Wah, kuwi pas sampun agung iki. Ayo bismillah dados. Ini kono yang sini.
ayo dirungokne. Bismillah ya Allah. Wong sing kang diarani mulya mung kuwe Gusti Allah. Thank you.
Allahumma salli ala Muhammad. Duh. Gending-gending ini tulung ngagung ya seneng ya. Remen nggih. Tulung ngagung iki loro-lorone mlaku kok. Seni mlaku, budaya mlaku, agama mlaku nggih napa mboten? Agama ku ya budaya. Lah nek wong Jawa kok ya aja ninggal Jawane. Lah nek nang Arab gak enek gendeng ya ora. Sing enek gendeng nang Jawa kok. Mbah Sunan Kalijaga nyiarne ya gawe gendeng kok. Wayang kae ya pitutur luhur. Nggih napa mboten? Aja ndelok media saranane. Kabeh kuwi mung sarana. Lah nek sing ngarepne gendeng ya yes, monggo swarga kelonono. Ngono ta? Lene sing main gendeng kuwi haram, ya ora apa-apa ben nang neraka. Wong urip aku wis ora golek swarga, ora golek neraka. Nduk. Nduk. Aku tekok mewakili mawon nggih. Sing nyantuni lari yatim niki wae ikhlas napa mboten? Sampeyan tekoni jajal, ikhlas napa mboten? Jawabane mesti nek wong ikhlas ngarep-ngarep balen napa mboten? Duh, sampean sedekah kanggo langgar masjid musala, ikhlas napa mboten? Sampean ngarep-ngarep balen apa gak? Lah salatmu. Salatmu wis ikhlas apa durung? Heh. Salatmu wis ikhlas apa durung? Aku khawatir kowe salat mergo sik ngarep-ngarep swarga. Lah dalah. Mestine kan bener bae. Wong sampean salat sik pengen swarga. Sampean salat sik pengen munggah swarga. Sampean sedekah sik pengen munggah swarga. Lah nek sik pengen oleh balesan kuwi berarti salate ikhlas apa durung? Salat wis ikhlas apa durung? Durung. Mergo sik pengen swarga. Sampean gak usah ngono, Nduk. Kowe ora usah muni aku salat pengen swarga. Aku mau neraka. Swarga neraka akhirat kowe ora usah mbok ngenteni besok. Kesuwen ngenteni mati. Lho nang akhirat kowe fotokopine donya lho, Kang. Nek nang donyamu apik, ibadahmu apik karo tangga rukun gak beda-bedane karo wong tuamu benih. Nengko ya akhirat menak ya penak. Lho nggih napa mboten? Lho bener napa mboten? Akhirat kuwi fotokopine donya. Nek kowe donyamu apik, ora usah kuwatir salat sapa akhiratmu sengsara. Wong akhirat kuwi tandurane donyamu duwe nang. Lho bener napa mboten, Pak? Lah nek donyamu ruwet kok pengen swarga. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nomor siji donyamu hasanah. No. Hasanah saron apa? Ya kerja, ya ngibadah, ya bekti, ya rukun, ya guyub. Gene apa bener yo ngajeni wong, yo ngewongne wong, gak beda-bedane wong. Nek wis donyamu hasanah, kowe ora usah kuwatir akhiratmu bakal cilaka. Mergo akhirat fotokopine donya. Nek donyamu tandurane elek, mosok nek munduhmu apik. Hai. Hai. Bisa diterima anak-anak? Berarti donya nggone nan nan akhirat nggone ngun. Mulane kowe nandur aja salat tok. Ya nek ditampa nek ora. Nggih napa mboten, Mbah? Nek wong bijak wong ngerti, aku duwe sawah 10 hektar. Nek aku ngro, ora tak tanduri pari kabeh kan. Ya menek panen. Nek diterak wereng amuk, remuk setruk kowe. Gene wong mboten. Lha nek wong ngerti, 2 hektar pari. 2 hektar jagung. 2 hektar dele. 2 hektar melon. Menawa parine gak panen, sik panen jagung, sik panen melon, sik panen kacang. Gene wong mboten? Gene wong mboten? Iki nek wong ngerti, nek wong gak ngerti 10 hektar jagung kabeh. Lene wong sing ngerti 10 hektar dijangkepi. Intine apa to, Pak? Kowe nandur aja sitok-tok. Yo nek salat iso nyuwargane sampeyan ora iso, apa gak remuk kowe jagane ndok loro. Nggih napa mboten? Yo salat, yo sedekah,
ya bektine wong tua, ya rukun karo tangga, ya ngamal. Menawa salatmu iki ga iso ndudone dalane swarga, mergo nggonmu mulyane wong tuamu. Mergo kowe rukun sing dadi dalane swarga. Swarga neraka kan urusane Gusti Allah, dudu urusane manungsa. Nggih napa mboten? Mulane belajar nandur sing akeh ya Kang ya. Belajar nandur sing akeh ya yu ya. Besok panenmu ya, weh jagane akeh wis to. Nggih napa mboten? Tapi nek tandurane sitok, elekmu sitok, apike limo. Gak ketok, Nduk. Gak ketok lek elek ora ketok. Mergo apa? Kurukan sing limo. Parimu nandur biayane piro? 10 juta. Sing papat panen apik kabeh. Gak krasa kan kowe sing rugi 10 juta? Ngene apa mboten? Mergo sik ketutup karo hasil panen-panen liyane. Genah ora? Ngene apa mboten? Belajar negara kan. Belajar segoro. Salah sitok apike 20 kok. Ora diitung karo Gusti Allah. Kurukan misal. Dawuh Rasulullah kan ngono, tutupono penggawean elekmu karo penggawean apikmu. Halo. Halo. Oh, kabeh wis padha ndomblong, nggih. Nduk, kowe kok ngonenge jane nyambut to, Nduk? Nek diarani kowe gak seneng nyatane kok ya gelem ngrungokne ngono lho. Aku ya wae medobol nduk iki. Iki terus iki. Lakon goro-goro ya. Lakon goro-goro ya. Goro-goro apa njajan? Goro-goro ngantuk. Loh, ngantuk ya goro-goro lho nduk. Goro-goro ngantuk akhirnya ngrungokne pengajian turu. Goro, goro, ngono lho ya. Mulane iki jaman goro-goro, Pak. Tahun 1999 ana sing ngomong kiamat teko jam 9 wulan 9 tanggal 9 tahun 99. Kuwi nek munggah wong Mas Kito gak munggahe bola-bola ahli sarkop, sarjana kuburan. Ngaku sarjana kuburan iki. Padha menilik meneliti tibanya tahun 1999 tanggal 9 jam 9 tahun 99 iku masa berlakune tumbale Syekh Subakir nang tanah Jawa wis entek. Mulak no tanah Jawa kebak lahir goro. Iki lho sing ati-ati. Nek wis goro-goro nang tanah Jawa lahir, donya bakal horek. Nek wong Jawa ilang Jawane, donya bakal horek nggih. Sampeyan titeni Pak yo. Nek tanah Jawa timbul goro-goro, negara liya bakal nyusul. Mergo pusre jagat manggone nang tanah Jawa. Dingen-ngen mawon coba. Semua peristiwa sampeyan ngen-ngen kejadian donya. Nek wis alame Indonesia ngamuk, alame tanah Jawa ngamuk, alame negara liya katut melok ngamuk. Ning nek tanah Jawa adem ayem tentrem, donya yo ayem tentrem. Iki lho Nduk, tolak ukure. Mergo apa tuwa. Halo? Jawa, Jawa. Gini mau ngomong. Goro. Goro. Ari kolo, goro, goro. Ari kolo, goro, goro. Sosro peng sanjang sarpo gumanto sing dalu. Durung ono kang cinarito habung sanjang condro. Kang ijen. Ana ing tata samur bawaning jagat bengi iki, ana ing sambido blanggaran timbul goro-goro. Dulur, Gusti kang akarya jagat sing lairne goro-goro. Goro-goro lair perkara loro. Siji lairne goro-goro mergo saking pokal gawene menungso.
Sing nomor loro lahire goro-goro Gusti kang akare jagat sing muncul ne. Dulun wujude goro-goro kang maneka warna wis ana sajroning alam ngarcapada. Wis ana sajroning alam kasunyatan. Sorukon karo tonggo goro-goro salat goro-goro kak salat goro-goro sugih goro-goro melarat goro-goro anak nakal goro-goro ayu goro-goro elek goro-goro panen apik goro-goro panen elek goro-goro dulur ojo sumelang, ojo kuatir. Senajan tomu juteng goro-goro bendino mbok alami dok. Jenjemno atimu, atimu dadekno gondelan, atimu dadekno teken. Sing iso nglewati piro-piro pacobane urip dening Gusti kang akan yo jaga. Dulur sambi doplan, aku nitip. Tak titip deh marang seliramu kabeh. Senajan to kowe urip ning tengeng goro-goro nggih. Gondelono karo Gusti kang akarya jagat. Gondelono jubah sorbane Kanjeng Nabi. Dulur, ana salah sawijining piandel. Lahire goro-goro duduhne ning dalang wis dobol nggih. Pak terus kesenengan orang jam setengah ya bisa sing hati-hati dulur nggih iki jaman goro udan goro-goro banjir bandang goro-goro panas goro-goro sugih larat goro-goro ayu elek goro-goro anak nakal goro wani wong tua goro wong tua gak iso dadi tuladane anak goro. Iki lho ndek. Sopo sing bejo? Sopo sing bakal oleh pitulungan? Wong sing gelem gondelan karo jamus kalimo sodo. La ilaha illallah anane Gusti Allah. Muhammad Rasulullah sing gawa tatanan lan tuntunan ning agama yo ngger yo. Nduk. Diajeng sami doplang. Lan sliramu kakang Mas sami doplang. Gelem karepmu gak gelem karepmu yo semene. Hei, wes ojo tindak nih mangan enak. Sok mben nimbo. Ngono lho ya. Halo. Wes ayo ndonga ya. Ndonga gelem apa mau ndonga? Nduk, kowe ndonga gelem apa mau? Awas kowe urung ndonga mulai. Ka oleh barokah ngaji kowe. Bismillah. Nduk, Kang. Ndonga elek pape. Omongi sapa? Jo percaya donga nemen-nemen kowe stres minggo. Dongane apik ning usahane kudu lho ya. Bismillah, muga-muga anak-anakmu dadi bocah saleh-salehah. Apa rumangsamu cukup amin mutok ngono apa piye? Heh. Aminmu wis cukup dadekne anakmu saleh-salehah ngono ta? Nek gak mbok ngajakne, nek gak mbok sekolahne agama, nek gak mbok didik salat. Ora iso dongane apik, usaha luwih penting. Muka-muka anak itu hati soleh-soleha. Wendah ngiling. Berarti anakku kudu tak ngajak nih. Tak sholat nih. Tak pondok nih. Tak didik agama. Dungo karo kasunyatan sambung. Gini apa betul? Lalu apa betul? Wis muka-muka. Sampai kabeh tiga rezeki kadah barokah malimpah. Nek kwera ngerja sing kekai sopo. Loh dungo ini apik wale. Lho rumang sani cukup amin mudah rasa kerja, panggah kira iso bayar sekolah. Lho semua betul. Wes sike, sing loro kanggo sumben imbu. Muga-muga keterangan kula dadi keterangan sing manfaat. Sambi doplang, baran sing rukun. Gondelan karo Gusti Allah. Atine aja sampe disuwungne. Ngeten Pak nggih? Gondelan atine, salatmu belajar kanggo bagus niati.
Nek wis salatmu iso bagus nek ati, kowe bakal nemoni ati sing tentrem, ati sing ayem, bakal mulya lanti tinoto. Allahumma amin. Iki sing donga sapa? Kula. Oke, wong gendeng kok kon donga. Gak apa-apa. Muga-muga malah mandi. Sing dadekne mandine donga mergo yakin. Yen mboten. Donga urusane karo sapa? Donga urusane karo sapa? Nek donga urusane karo Gusti Allah, nek urusan karo Gusti Allah mripate merem ning atine. Termasuk sampai nek donga merem, aminmu tembusno atimu. Mergo Gusti bagus sing ati, Gusti manggon ana ing atine menungso sing apik. Amin, sambungno atimu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Aminmu tembusno atimu, Nduk. Dongamu yo tembusno ati. Halo. Bun, bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'ulillahi ta'ala al-fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah Gusti, kula niki namung kawula ya Allah. Kula niki namung kawula panjenengan Gusti. Ingkang tebih saking sifat sampurna. Ya Allah, sepinten ageng dosa lan kelepatan kawula Gusti. Mugi yo panjenengan purun paring pangapunten ya Allah. Dosa ingkang ageng kelawan ingkang alit. Ingkang kula semaja utawi mboten ya Allah. Ingkang inggal utawi ingkang rumiyin Gusti. Ing sedayanipun jenengan paringi pangapunten ya Allah. Gusti, kula lair anak ning tiang sepah kawula Gusti. Kula ageng anak ning tiang sepah kula Gusti. Kula ugi nyuwunaken dumateng tiang sepah kula kekalih ya Allah. Jenengan paringi pangapunten sedaya dosa lan kelepatanipun ya Allah. Tiang sepah kula ingkang sampun jenengan pundhut Gusti. Jenengan tampi wonten ngarsa panjenengan ya Allah. Jenengan tampi sedaya amal kesaenanipun Gusti. Jenengan tampi sedaya amal ibadahipun ya Allah. Jenengan dadosaken kuburipun ya Allah. Minangka swarganipun ya Allah. Ingkang kebak rahmat, kebak kenikmatan ya Allah. Gusti, wonten ngarsa panjenengan kawula manembah. Lan namung dumateng ngarsa panjenengan kawula nyuwun pitulungan ya Allah. Gusti, jenengan andhapaken hidayah panjenengan wonten ing dusun mriki ya Allah. Jenengan pigak manah sederek muslimin muslimat ingkang sami dereng imut ya Allah. Jenengan paringi pangemutan Gusti sehingga perintahaken sedaya perintah panjenengan lan nepihi nopenggang dados larangan panjenengan ya Allah. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, jenengan angkat sekadang ujian bala musibah ingkang jenengan paringaken dumateng sedaya jamaah kawula Gusti warga dusun sambi dablang baran ya Allah. Ingkang nandang ruwet jenengan angkat sedaya keruwetanipun ya Allah. Ingkang gagungan masalah jenengan angkat sedaya masalahipun Gusti. Ingkang pikantuk musibah enggal-enggal jenengan angkat ya Allah. Ingkang nandang gerah jenengan paringi margi kesarasan ya Allah. Lamun panjenengan ngersakaken kawula Gusti, jenengan pundhut kula sedaya kanthi husnul khotimah ya Allah. Jenengan pundhut ing nalikane kawula zikir dumateng panjenengan Gusti. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Wonten ing babagan donya Gusti, tanpa kula nyuwun dumateng panjenengan, tanpa kula donga dumateng panjenengan ya Allah,
panjenengan sampun maringi kula ing sedayanipun ya Allah. Ingkang kula suwun tambah rezeki ya Allah. Rezeki ingkang halal, ingkang barokah, ingkang gadah, ingkang saged nambahi sampurnaning ibadah dunyo akhirat kawula ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma inni as'aluka bismikal a'dami maktuba binuril wajhikal mu'ayyan adaimil bakhil muqalat. Allahumma inni as'aluka bismikal a'dami wahid biwahdatil ahad wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antu salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud wa sababil a'dami likulli mawjud. Salatan tusabbitu biqalbi iman wa tuhafidunil Qur'an wa tufahimunil minhul ayah wa tahta biha nurul jannati wa nurul na'imi wa nurul nadhari illa wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. سر الفاتحة. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu ingkang dadi hormatan, tausiah sampun telas mugia manfaati lan barokahi dumateng kita sami. Saking sasana wicara mboten kasupen, katuraken gunging panuwun ingkang tanpa tindak. Mugia tindak lampah sarta menapa ingkang dinan tindakaken tansah kantuk tiwales ingkang laras saking arsa dalem Allah ingkang sugeng dalu, sugeng tindak, sugeng kundur, sugeng kebisaan. Mugia tindak lampah kan sami ing sedalan-dalan tansah pinaringan kawilujengan saking arsa dalem Allah ingkang mulyan ngantos kudu ing dalem suwang rumah. Karantini saking kula pribadi bilingin kula matur ing arsa dansa wonten ingkang pikir iki awit kirangipun serbanipun bab angel sarta angrakit boso jeneng sila sila kang pindhan colo angrak mugi sinadi selami-lami pungkasanipun monggo kita sami asanti lan sedulur sekisan berdika tetep berdika jaya jaya wijayanti Nirboyo, Nirwikoro, Mugia tansah rayu sedaya kang sanang. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi I'm not afraid to die.
grup Gening Campus Kalimasada mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh segenap panitia pada acara malam hari ini. Apabila ada salah kata dari kami, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain waktu. Billahi taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman, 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 iman,